Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamane artis tetap menjawabnya kemeriak kayak kerupuk garing ya bu. Aduh luar biasa. Negena tapi kini jawabnya sungkan kayong pada katisen kayak gimana. Tapi tetap alhamdulillah bahagia kabeh alhamdulillah. Gusti kula dongakaken sing jawab salame Ustaz Bodrek, muga-muga dipun paring anak rezekine kata. Sing meneng bae muga-muga godangi sing sikile ketekuk. Aduh. Lho kan slonjor, ana sing isine slonjor ya. Wis pokoke balik maning nggih Bu nggih. Bab salam menika donga. Tembeken mawon kula ndongakaken masyarakat Desa Kendawa endoli rahmat berkah uripe selaman slumun selekitik selekitik selamat. Kira-kira rika pengin selamat napa mboten? Jawab ya jan lon-lonan ya Bu ya. Nggih, kula ndongakaken malih sing jawab salam kula muga-muga masuk surga. Sing meneng bae muga-muga kenang barat ketet masuk angin Allahumma. Masuk angin Allahumma amin. Rika ngaji karo Ustaz Bodrek kudu sing teliti nggih Bu nggih. Engko disepatani masuk angin Allahumma amin. Balik maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'azana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirud dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma bi ilmi ila insolatan daimatan bidawami mulkilahi solatan daimatan bidawami mulkilahi solawatan dihit ya bu punten ki lampu silo nemen bu ya jadi nyong merem soten ki ngilung nang lampu kue bunar matane ngilung nang raine sampein ireng-ireng kaya watu pating jerongkot mana aduh silo nemen yakin bu bukan orang dini kan jagung kene beli weru temenan ki tulung lampu gadep namana lah nyong tapan raine ireng pan beli ora apa-apa weh wong nyong wis payu nggih. Lah nyong ora bisa weruh gemuyune riko ora bisa ora bisa weruh raine lurahe kaya ngapa ngono. Wong jare lurahe paling ganteng igane meteng-teng kabeh ndane. Mangga selawatan Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Jakarta. Ki pangapurane sing kathah nggih. Sadurunge mulai kayong tak cawang-cawang rika wong Kendawa miki katoning mata, krunguning kuping, mambuning cungur, krasaning ngilat, greges ning ati, mbut-mbut ning brutu. Wong tak dejak selawatan tak delingna raine padha merengut kabeh kaya kuburan. Donge rika seneng selawatan apa mboten sih? Bisane dejak selawatan raine kaya ulah kobra. Perangasane nyong matane lamur apa? Pendelok, pendelik, plerak, plerak. Kapan seneng sholawatan? Dejak sholawatan karo mes? Mes, seneng sholawatan apa tarlingan apa dermayonan, Bu? Seneng kabeh. Nacakan rikatak dejak sholawatan mikiraine kaya ula dumung pan matok nyong. Dong etak dejak tarlingan kaya ngapa nggih? Nggih, musik meneng disit. Andari kasih jawab. Nah. Kirim salam singkatan kanggo wong Kendawa sing tersayang najan atuh ning panggonan nanging batini iringan najan atuh ning mata nanging parek ning ati sun janji bakal setia ngenteni dulu masih sepayung. Nah kompak abis dejak selawatan suarane tambah hilang rohnya kaya kuburan donge tarlingan kompak mene rong ibunan ya biasanya lagu jemet nyong selawe selawe. Aduh alhamdulillah dejak sholawatan tandarikat cinta mahabba maring Kanjeng Nabi karo senyum ya Bu. Awas mermut maning tak platok raine rika. Shadaqallahul adzim wa shadaq rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wasakirin sumalhamdulillahi rabbil masyayikhinal kiram, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, para sepuh bini sepuh wabil khusus dumateng kangge Bapak Bambang ingkang alhamdulillah selaku tokoh masyarakat juga pengurus dari PSB Forum Seni Brebes. Alhamdulillah dalu niki senajana umur tampang boleh tua tetapi semangat masih muda. Allahumma Gusti kula dongakaken mugi-mugi sampun ngugulna pengajian kosi prakat mboten enten alangan Gusti Allah maringaken barokah. Allahumma barokah ing dalem nyambut gawene. Allahumma barik barokah ing dalem umure. Allahumma barokah ing dalem keturunane. Allahumma sampe anak putu buyut canggawereng udeg-udeg gantung siwure ranjang bodole pitung turunane. Amina ya robbal. Sebab mungkin nyong pengajian ing Cikandang karena ya gagal gara-gara tidak boleh tidak dapat izin dari Kapolsek, Lurah, juga dari pihak setempat. Sebabnya apa? Saiki pak, jenengan pan apa-apa, saiki poyani kudu ning kono, tapi ning Mas Bambang. Insya Allah sagen Allahumma. Sing penting dalam kegiatan pengen lancar aja di upload ya Bu. Ya Sri kamu tanya gak kenang-kenangan ora apa-apa. Tapi aja di aparane publikasikan bukan anak kontrolan kok kaya lagi ning kana dikongkon bubar primen rika nyung panjramai siapa lo kan yang terhormat para kursi-kursi para layos-layos lah wong elakas nah. Moga-moga pengajian keneta insyaallah analurae kosi pragat. Allahumma
terkhusus wabil khusus tumateng kangge Bapak Lurah Bapak Tarjono sing wetone Rebo ya. Tak deleng-deleng tak cawang-cawang kayong lurai gering nemen Bu. Lurai gering rika ngerti blimone kurang sandang pangan papan ora tetapi kaken pikiran. Lamun orang andel rongokna wangsalane nyong. Kuning-kuning godhonge ngepringe semlirit tibane miring palurah. Lah sing dundang lurai iki sing jawab prime. Donge lurai bae sing ngono yo ngono. Tandane semangat iki. Balik maning rika meneng bae. Rika tang arep wong Kendawa kaya kowe ngono. Aduh. Kuning-kuning godhonge ngepringe semlirit tibane miring ari wong urip ajalok digawe pusing bokat awake rika lurai dadi gering duh wong Kendawa. Nah, kowe baru dalem kaya kowe. Aduh, bisane kaken pikiran sih kenang apa Pak Ustaz? Yang dadi lurah Bu, niki ngendikane Abah Kiai Haji Muhammad Halimi. Lamun dadi lurah pengen disenengi wargane, dadi lurah sing kuping perung kulit badhek raine tembok. Si maksudnya primen kuping perung tahan omongan, aja makruan, dadi lurah makruan. Tahan omongan aparane kuping perung kulit badhek berarti tahan pukulan, tahan banting. Aja males lamun dikapak-kapak kena. Kemudian sing terakhir raine tembok, wis ora usah makruan ora usah isinan Allahumma. Insyaallah dadi lurah sukses. Mulane nyong pangapurane Pak Lurah kok ngendadi lurah nyong ora sanggup. Bisane sering ketiban awanget. Jajate got mampet ngarepe omahe dhewek pe sing disalana lurahe. Lurahe primen sikke got mampet. Lah gari dikodhek dhewek ben enake nyalakna lurahe. Ana maning sing lucu, kita mbuning griting mbuning kene dan pada bae dan dalan burak mrene lurahe primen sik wong dalan sing liwat rika wong Kendawa kabeh. Jabatan dalan kuwi sing liwat lurah etok sing disalana lurah, lurah primen dalan burak bae. Aduh mulane tulung sing sabar Pak Lurah temenan yakin. Muga-muga husnul khotimah alhamdulillah. Kula dongakaken Gusti muga-muga Bapak Lurah dipun paringana barokah. Rezekine kathah. Bojone ya tambah. Maksudnya tambah eman. Tambah sayang lan tambah pengertian Allahumma. Wong ari gurung pragat dong ari dipegot endi sih buncret kaya iki. Wabil khusus dumateng kangge Bapak Imronuddin kali Ibu Ada Yunita. Ki sing gawe sugi Bapak Imronuddin rada mrepes. Rada irit tapi Ada Yunita mangaboros wonge. Yang kok rika balik aja tukaran Bu. Ya jare kene nyong sing dadak nyong sugi Bu, aja ki mung gue adat kepercayaan wong Jawa. Mulane titenana telingana, rika ge eling-eling. Aran Jawa pol-polane mingkem kabeh. Soblem tukiyem dasmen warmen sanyem wisem. Ya ya Bu. Dengan harapan bisa nyimpen pedaringan besok bakal esuk. Sugi mulane nyong arane Muhammad Mustaqim mingkem sugi. Lah aku tak enak gue dewek tok. Kowe mung gue aparane adat istiadat kepercayaan wong Jawa. Tapi barang nyong bisa ngaji Ibu Yunita. Ana siji keterangan al ismu wa huwa doa. Sak temene aran sing apik niku sing bisa nggawa dong. Jadi anggar wong sing arane bagus nyong ngundang pada bae ndongakaken. Walaupun kadang aran tidak sesuai dengan kenyataan. Nyatane kadang ana wong arane slamet wonge cilaka bae. Ana wong arane untung dagangane rugi bae. Ora sesuai arane. Sing lucu maning, kita ning aparane grinting kudu ning kene ya mbok ana nang kene ya tulung aja makru wong nyelai kandha dhewek ngono. Ana wong arane Mas Gendut, pantese wonge gedhe, tuli lemu, wonge gring taunen. Aya cacingen nggih kena, kene ana. Nah. Ana wong. Aduh. Bisa jadi tuding-tuding melas. Sing lucu maning Bu, punten. Ki sing lucu maning ana wong arane Muhammad sabar. Wonge dugalah. Ya ora masuk maning.
Aduh mulane wala ta asumirrohillah aja putus asa karo rahmate Gusti. Sing penting rika sababiah mohon dumateng Gusti Allah ngai bocah aran sing bagus bagus. Ingkang tansah kula mulyakaken Tuan Hajat Bapak Imronuddin Gusti kula dongakaken muga-muga sasampunipun nganakaken pengajian tasyakuran khitanan Ananda Muhammad Ibran Nurlintang rumah tanggaipun dados rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah. Allahumma rejekine tambah kata tura-tura tur barokah enda anak luwiye kenanggo tuku sawah. Allahumma syukur-syukur anak luwiye kenanggo munggah kaji maring Mekah tawaf maring Baitullah wukuf marang Padang Arafah benjang pejah gamuga husnul khotimah. Ingkang tansah kula mulyakaken adikku tersayang Muhammad Ibran Nurlintang muga-muga sasampunipun dipun khitan dados bocah ingkang soleh. Allahumma nurut karo perintahe Gusti, nurut karo perintahe wong tua dadi bocah sing besuk berguna bagi bangsa negara Indonesia. Ya, sapane wong pandonga sholawat, sawise ndonga maca sholawat mesti dongane dikabul dening Gusti. Yu sholawatan, ke sholawatan tarlingan sing judule ngonong pemuda pujaan jadi impian. Rika bisa beli Bu. Tapi modele ora pemuda, tapi tak model karo sholawatan. Wis pokoke bisa ya digendange ora bisa rika meneng bae iku. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki ilahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmi lahi salatan dari mata bidawani mulki ilahi. Wong dunia iku wis pasti mati yen ora ngaji iku bong kane sapa wong ning kubur rasane kaya ngapa langka empok lan uga Baridin, orang usah ngarap sandiwara, pada bayi ini kayak anak abe. Lah ngaji karo Ustaz Butrek, ini kan ngantuk, beli kalap temenan yakin. Kenapa sih dermayonan ayah, dangdutan ayah, jaipongan ya ayah, Quran, sholawatan ayah, ini kapan jaluknya apa, mau gue garin jaluk. Apa Miki? Jaluknya Indianan. Hari Indianan yang meneketelo, ya. Meneketelo berarti yang jaluk wedang, ayo. Lah kiai disangka kaya radiator senenge banyu putih tok. Tak dinung bae nyung uyu bae. Padha anger anak wedang kopi ya tak dinung. Wedang teh ya tak dinung. Mene putih, ngene putih pada bae. Dinung anyang-anyangen no tuan rumah. Wis ora apa-apa, Bu.
ya arane wong dakwa ya arane salilane Allahumma ana dai tak tampani ora daya tak denteni. Wis mulai maning sadayana para hadirin para hadirat busing gering busing gembrot busing prawan ting-ting busing rupane rupane pipine wis pada peot melorot gede cilik nom lan tua kabeh bae sing rangda sing duda sadayana ingkang tansah kula hormati. Punten Bu, wau ora lurae, ora pengurus PSBne, kemudian ora tuan hajate, ora sing dihitan tak dongakna kabeh. Kari-kari Rika sing jagung ning kene sing gurung tak dongakna. Lamun tak dongakaken kula, Rika purun apa mboten? Angger lurae ngai dhuwit 1000 karo dongane kula, Rika milindi. Lah dene ditakoni gemuyut tok. Pan milih donga mbokan duwe-duwit, pan malih duit lah kadongane ya Bu. Wis pokoke ngonong, suka milih donga sing genah, Allahumma. Tapi sapane wong didongakaken niku meneng bae ora jawab amin. Berarti rika wong sing sombong. Dongake artine njaluk. Kapan wong njaluk berarti tandane but. Nyong njaluk wedang berarti tandane butuh. Iya kaya kowe. Angger nyong ora njaluk berarti ora butuh. Lah rika butuh selamat, butuh rahmat, butuh rejeki, butuh berkah saking Gusti. Mulane siapa didongakaken? Tangane diangkat pan donga tangane ngono bae. Aduh. Pangapurane buki nyong ajine rada garo watuk-watuk satitik etung-etung iklan lah ayo. Ora apa-apa ya, Bu. Bukan ana sing ngomong, "Lah lo kan ustaz watuk." Lah ustaz juga manusia. Lo kan ustaz pura watuk ngono. Wis, karo dehem-dehem Bu apa? Gusti, kula dongakaken. Kabeh bae masyarakat Desa Kendawa. Kok dingin amin-amin. Engko de donga ben rak-rak nemen. Ki dongane guru nganjo kok amin-amin kuwi butino. Aduh wong kenange lakil men yakin nyong kaku demen su. Engko dingin, ki nyong gurung donga tembekan ngomong. Padang wis donga baru amin. Gurung anjuk dungane amin amin. Nah. Kabeh bae masyarakat Desa Kendawa. Walaupun ngunjungin anak getuk cokot pinggire, ngajine ngantuk lalen kosin jeblok batire, ya tak dongakaken. Walaupun ngunjungin anak gedang klutuk dipangan codot, ngajine ngantuk enak-enakan karo sendean tembok, ya tak dongakaken. Sing penting hari ngaji aja sampai manuk serintil notoli pari. Manuk prakutu cucuke dawa ari ngunjungi genai ning buri dan supaya ngentut aja ketara dini meneng bah Rika ari kulak dermayonan tangane kulak ados niki Rika tarik napas tahan tenggorokan jawabnya ngonong Lah teling kok kene glendung kaya kowe. Coba sapisan maning ya, Bu. Jawabe pripun? Aja grem-grem kaya wong mriyang. Balik maning. Puntut curut, puntut tenjaran wong Kendawa. Ini tundang jawabe kaya masa ditundang wong Kendawa. Maksudnya Rika anggar ditundang wong Kendawa yang jawabnya dalem mesoten kowe ngundang pol-pola. Aduh wong kene nangil-nangil menjak ditundang wong Kendawa jawabnya ora macem balik maning ya tak pareng maning anggar Rika ditundang wong Kendawa jawabnya dalem lah mesoten kan kodang terakhiran balik maning puntut curut puntut tenjaran kolang kaling saiki langka kudu nurut perintah pangeran elingan urip teng alam dunya lagu baru enak. Monggo selawatan Kang Ujang Bustami enda setan belek setan engklek kepret ilang kabeh Allahumma Allahumma salli
ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanbana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanbana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ini semua orang juga anjuk mas, toreng-toreng banget. Aduh, emang bu punten suaranya nyongke dikintil kangela. Ya, sebab nyong kayak dia bu apa, gemen nyong artis Ramadan bu. Artis Ramadan ke gugai hari bulan puasa sih hari sahur. Ya, apal pirang-pirang lagu tarlingan. Juga vokalis rebana ya apa lagu sholawatan. Jadi yang ngerti kintil kangelan mas, kita ngerti ke garingan bayang enak. Ya kayak gue ya. Nggak kayak sing buri nyekel apa rupanya nasi belum ngobay mas. Lah kasih yang dicekelin nyekel setrum ya kena mana orang apa. Lah bareng-bareng nyambet gawe ya. Coba ngerti ke kendang langsung orang apa-apa wis. Garingan arane yo. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Padahal nyong wis siap anggar bisa. Kene nyong gawe duit satu sewu mah. Meno ya. Nyong ora bisa tak desak maning. Aduh. Punten Bu. Kene nyong suarane rada seret tak dinung disit oleh Bu. Monggo. Tapi sadurunge dinung tak dongan disit. Lamun ya ora tak dongani mbok kan kas minum banyu kene nyong beli gelem balik ya Bu ya. Sukalila jaya rasa sing reksa sing kuasa Muhammad Mustaqim marjuki Zakaria nada niku arane kula tampanan banyu merek larutan cabadak sing panitia sabadan sampurna klan ikhlas ridho lillahi taala alhamdulillah. Sang tali rasa nunggu rasa ning usus tekanana suara ni ngawang-ngawang. Wis suara buta ndak metu. Banyu milih pada mandek manuk mabur pada tiba. Sing mone ngantuk remok neng ceramai kula. Apa kawat apa tali lamun kawat kanggo sampiran. Apa niat kunjungi apa beli lamun niat kunjungi aja ngantuk-ngantukan. Jati barang geneng sepur cikampek pegadeng baru. Beras larang orang kuat tempur akhirnya mangan segala yang bisa turun. Kamis manis cuma kliwon tanggal bulan 14. Sore nangis ngadepi pawon sokalipan liwat telah abrak.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, masa paningin Allahumma amin. Allahumma barik lana fima rozaktana waktina. Wong kene angel-angel mendasar. Wong paningin Allahumma amin. Berarti ri kaya ripan mangan kaya kue. Pamangan yo Allahumma amin. Aduh Allahumma barik lana fima rozaktana waktina aja. Lurai gemuyu bae, Bu. Ana wong ini urika digerak-gerak. Perangasane beli isin apa? Kita tentok nang buara menang buara terus. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken, wis muga-muga guluning nyong aja watuk-watuk bae ya, Bu. Nah, kabeh niku kersane Gusti. Wong pan ngunjungi pengajian ya mesti ana alangane, ana rintangane, ana kesel, ana gerah, kemudian ana grimis, ana udan. Wong panyupir juga ana jeglugan, ana lampu merah, ana macet. Rika nandur bawang, ya ana amane, ana banjiran, ana ulere. Nyong wong ceramah ya mesti ana alangane, ana gulune gatel watu bae, ya, ana mike gandut lan lain-laine. Niku kabeh kersane Gusti. Manusia lakasing kuasa, manusia lakasing bisa. Kanda manusia ana sing bisa. Dian sing paling apik umai tukange. Nyatane kadang-kadang umai tukang umah kapiran bidadi ku. Leres napa mboten? Anggerane wong paling bisa hebat, dian, kowe guru anake pinter-pinter kabeh. Kadang-kadang guru anake belaka sing bisa, ya ana. Niku kabeh kersane Gusti. Mulane laka wong hebat, laka wong pinter, anane wong bisa. Contoh anak bocah cilik-cilik ngomong maring nyong, Pak Ustad, tisun kah hebat temen ya hebat tare ning ring tinju Bu. Cacak wong kon macul balapan karo wong kendawa kudu bugan kaya jaran pandipatil nau. Iya wong ora bisa. Cacak tisun kongkon nyekel suling megap-megap tok ampun. Leres napa mboten? Palurah mimpin rakyat Kendawa juara hebat oleh prestasi. Kongkon nyekel kendang masa bisa beli. Cacak mbokon ora ngandel. Paling kur nyekel tok ngono ora bisa nabu. Kayak Pak Ustad bisa ngomong kayak kita di tukang foto, ya bureng kabeh sing tak foto. Malah kadang raine sasigar beli kanton. Tapi sampean aja longak-longok bae ning nyong Mas, nyong ngisin ya. Wis ora bagus dilongoki bae ngono maneh dilongoke anapane dong ngono. Tapi nyong pantakon Bu, nyong kayak kita dileng nasing kene gagah apa mboten Bu? Lah ngomong gagah karo gemuyung ngecer ika. Tapi pangapurane wong Kendawa ngomong nyong ora bagus, jare bojone nyong ke gula ireng gula wetan. Senajan nyong raine ireng geseng tapi nggo rayahan rebutan wong pengajian. Nggih, wong kulali aparane pas balik dakwah, dasare wong demen kan jare tembelek katone coklat ya, Bu. Iya jerawat cerai bemone nek kaya variasi. Pribasane tai kambing bulat-bulat tembelek lancung rasane coklat. Dunia milik kita berdua, yang lain no, pada ngontrak masa itu. Pokoknya wong bahasa cinta kita ketunggale yakin Bu. Kosi-kosi anggar kula balik dakwah ketuk pintu, tok tok tok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bojone nyong buka lawang. Saking senenge saking bungae mangkat selamat balik selamat, langsung nembang godong semanggi. Nyambut nyong maksude. Ning tengah sawah blesakan bagen Mas Bodrek asal setia kula nerima karo tangane lekedong meno amplope nyong na pendiling-limpang ana brase tunggu lawang be kudu ana bayaran pangapurane mak bapak Imromnidin nyong ora ngarep-arep bayaran temenan duit amplop ya ora nyong ora. Isine ya ora, sing penting jumlahe. Pangapurane nyong tah sing penting ngaji niate ikhlas ya, Bu. Dai tak tampani, ora daya tak titen. Wis pokoke ngonong ana banyak sikile kuning, krasa kepenak kok sekiki ngundang. Judule lengak lentik golenganan oli satitik kanggo langgen.
Aduh. Pertama ngucap syukur alhamdulillah. Gusti Allah masih maringi umur sing dawa. Kabeh pada mati jare geger ana sing kena corona. Buta ya, bu beli wong laka wujude ya, Bu. Apa sing mati kena corona cangkeme mengo, ya ora ngerti. Nyatane biasa. Ora muni sing kena corona boyoke mengsol, ya ora. Metu conone sing kena corona ya ora. Pada bae mati kaya yang biasa. Wallahu a'lam. Gusti Allah sing ngerti. Nyong ora ngerti. Sing penting arane mati niku ajal, ketetapan sing Gusti. Gedongana kuncenana wong mati mangsa woro. Angger wayahe durung mati, Bu. Senajan ketabrak entuk ya ora mati. Lah, Rika blingan jeneng iku ketabrak entuk lho kan mati. Lamun entuke numpak truk sih. Lamun entuke mlaku. Entuke numpak mobil. Ya mati pei. Aduh. Wis shalawat salam mugi katur dumateng Kanjeng Nabi ingkang kula jengajeng syafaatipun benjang teng yaumil akhir. Alhamdulillah Kanjeng Nabi ingkang sampun memperjuangkan agama Islam dari zaman jahiliyah ngantos zaman Iis Dahliyah bahkan Siti Badriyah dan Inul Darah. Punten Mbak Yu nyong njaluk lagu sing judule Dunia Dalam Berita. Wis sawene njaluk tuan rumah ae ya. Lelokin kiai nyawari burung daya can ya. Aduh, nyong seneng nemen lagu kue Bu, gemen lagi cilik. Arane sing nembang Mutoharo lamun boten salah. Grup Qasidah Nasidariyah. Bisane tak tembang Dunia Dalam Berita. Saiki Bu, punten. Segala sesuatu sing ana ning dunya, ke masuk ning TV ning berita kabeh. Katon kabeh iki kok ora jelang-jelangan maring Amerika, ya ning TV wis ana. Ora sang jelang-jelangan maring Jakarta, ya ning TPW anak. Mulane nembang disit lagu piye karo nyong lirena watu kenyong. Dunia Dalam Berita. Shallu ala Nabi Muhammad.